Dening Rama Dwija ingkang dadi hormat Rama Suyata Dinengrat. Sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun tentrem rahayu nugraha sih wilasaning Gusti ingkang murbeng dumadi moho welas tresna nasih sanitya langgeng lumintu lumuntur lumintir saha lumantar tumedhak tumanduk kajiwa kasarira wonten ing jiwangga panjenengan sedaya saha kula waradin saged dumadi widodara rahayu niskala satu. Para ingkang sami rawuh wonten ing gedhong SKB ngriki ingkang sadu pantes hanampi sagunging pakurmatan Mbah Nur Hadi minangka pangarsa pawiyatan Bergodo 3 kalih Permadani Kabupaten Pati, Dwija Pangamping, Dwija Pendamping Mbak Yanti, ki para kadang panawung krida panitia mika wonten Mas Sandi, Mas Rafindra, ki sekretariat ingkang nampi rawuh panjenengan sedaya. Mboten kesupen ingkang satu damel bombong mongkok ing sarbeting manah kula. Sedaya para kadang siswa Bergodo 3 kalih menika ingkang yektos-yektos sanginipun badhe kepingin sanget ngudi kawruh ing babagan kapanatacaran saha medhar sabda ingkang sadu kula tresnani. Kula lajengaken kados ingkang kula aturaken wonten ing WA grup bilih dinten menika mangke jatah kula kantun apa tasih Mas? Sepisan menika nggih. Oh sepisan menika. Nggih, sepisan menika mila upamiya mangke sakpurnaning pawiyatan mangke sonten tasih dereng saged nyakup sedaya seserepan ini sak boten-boten menapa ingkang asring dipun betahaken ing bebrayan panjenengan sampun saged capet-capet kapara pono nggih saora-orane lulusan Permadani menika iki mboten badhe keoran malih menawi mireng paning setan menawi mireng mida daren panggih panganten Surakarta Hadiningrat panggih panganten Ngayogyakarta wonten tingkepan atau mitoni lan sanes-sanesipun. Ugi kula sampun njajaki nggih ku tau yang kau mau mila kala dalu sampun kula share jajal tak share bengi-bengi sesuk praktek kersanipun napa niku kersanipun sinau nek kula mboten nek tak share praktek sing ora mlebu mesti akeh kok nggih nggih mila nek jane di-share napa Mbah benjing MBG double ngoten nggih Pak nggih. Mboten. Nggih. Nika monggo ingkang baken tetep napa menika? Tetep wonten greget ing salebeting manah. Wonten semangat. Sinambi krantos ingkang meskipun tasih tumuju wonten ing sasana gedhong SKB ngriki. Mila lajeng kemawon badhe kula aturaken seserepan saderengipun nggih wingi kula janji napa nggih panyarwe nggih panyarwe menapa menika menawi wonten bab-bab ingkang kirang pas dipun aturaken wonten ing ngarsanipun para kadang siswa. Nah, gandeng wingi ingkang dipun paragani
menika sae sedaya. Mila nggih mboten wonten ingkang kula aturaken dhateng ngarsa panjenengan. Ngrumaosi mboten niki? Sae. Ingkang nglampahi upaminipun napa ingkang? Aku jane kurang ngene kok. Sinten wingi ingkang maraga? Wonten. Panjenengan upaminipun napa? Sinduran. Lah panjenengan sampun sae sanget ya? Oh dereng. Napa nipun ingkang kirang? Oh dereng lancar. Nggih. Nggih. Menika kula gadah catatan segidik-segidik, namung segidik kemawon. Sithik je ana sing ora tak waca dhewe. Malah kurang malih mangke. Ingkang baken menika kula namung ngestakaken janji kula bilih dinten menika badhe kula aturaken panyarwe ketang sekedhik wujudipun. Sepi. Monggo sugeng rawuhipun. Nah menika ingkang pambiwara sinten wingi? Oh panjenengan. Nggih. Menika logatipun, lagu lagianipun menika sampun sae. Namung wonten tembung ingkang pesisipun dipun waos ber budi, dipun waos berbudi. Ber budi, luber nggih. Kaloberan budi. Ber budi. Nek bahasa Indonesia berbudi, panjenengan ampun kenter basa Indonesia. Ngaten nggih nika. Lajeng kadosipun sampun pas napa rada kedawan wingi? Kedawan segede. Nggih. Lajeng wingi kula titip mangke menawi maraga utawi ing wekdal menika sampun damel malih ingkang langkung ringkes menapa dereng? Dereng. Sebabipun menapa? Mboten kober. Oh, nggih, mboten kober nggih. Koberipun binjing napa? Kapan? Oh, kapan-kapan nggih. Nggih. Panjenengan kedah ngemenki nggih. Sing dienggo ceklan niku napa? Telaten, tekun. Teken tekun bakal tekan. Sing rasa-rasa nan nggih mboten tekan. Mboten badhe pikantuk ngilmu menapa. Lajeng wonten malih bebrih menika mboten usah kula sebataken nggih sing nyandra putri napa kakung menika wonten tembung seratanipun remaja. Dipun waos remaja. Remaja nika basa menawi Jawanipun menapa? Remaja. Para putri remaja ingkang endah selestianing warni apindo putri Dumas. Nika lajeng ingkang nyandra kakung menika kedal niku napa nggih? Ucapane pas kali seratanipun. Nggih, kedal nih. Nah niku ini anu napa mbak no? Namanya napa? Tajwid. Cara baca. Nggih, terus anu nggih. Ucapan pas kalian kan dipun serat. Kados kala wau remaja diwaca remaja, nggih. Mboten pas ingat dipun pikajengaken basa Jawa, mesinipun remaja. Lajeng kedal terus power menika ugi sampun kepireng sae. Namung menika ampun menawi kula sampun matur sae mboten ateges panjenengan lajeng ayem-ayem mangke malah dados mboten sae. Lajeng ampun kepireng mantep nggih. Lajeng wonten malih seratanipun dipun ucapaken sineret. Sineret saka tembung napa niku? Seret nggih. Wonten
napa sindur ingkang sineret abang putih. Sing bener napa niku? Naret. Syarat-syarat ngeten nggih. Nggih. Larak-larak nggih. Ngeten nggih. Nak sineret napa niku? Saya sineret napa sinaret? Sinaret. Nggih. Kejaba nek salah napa niku? Salah ketit saged ugi malah sinerat. Nggih, mbok pilih. Lajeng titik koma dereng pas, dereng eri nenggep durung pas. Mila mangke kenapa kok dereng pas? Awit wekdalipun dadak lemirah ya dina iku. Nek niki mangke sae mesti. Sebab sampun kala dalu kula kabari. Nek bareng saya diwaca bola bali kok ora iso-iso enak orang mlebu lah ya. Nika. Lajeng kula kinten menika nggih. Nah nika wonten penget niki paling kecelitut nggih. Meskipun penget. Gemblenging penggalih dipun ucapaken gemblenging penggalih ingkang leres. Wingi kula mireng wonten gemblenging gembleng napa? Gembleng ku pandi sing gedhe gepengke wesi niku. Nah, gembleng utuh. Nggih, utuh. Monggo nggih, lengkap utuh gembleng. Menika gemblenging penggalih ingkang leres. Lajeng bebliih menika sawetawis ingkang saged kula aturaken nggih. Nah, sungkeman wingi menika dipun damel mawi napa niku? Tembang. Tembangipun napa niku? Tembangipun napa? Mijil napa supe? Apa dandang gula? Nah, menawi panjenengan kados wingi Rama Bambang Sulanjari anggenipun paring dawuh, iki janjane ngopo to kok di ana nembang barang. Lah lumayan kena nggo ngirit. Ah, ngirit napa? Ukara. Ketok angel tembangke. Nah, nek tembange apik kondur ditambahi. Tembange elek kondur dipotong. Nggih. Nah, babakan tembang menika monggo kangge napa niku moles kangge pepasren. Nggih, kangge amimbuhi endahing swasana. Ugi dipun renggep ingkang saestu. Ampun nembang mawi cengkok ragu-ragu. Nggih, nembang mawi cengkoke ragu-ragu, boten mantep. Nampun wani napa nika? Wani nembang nggih. Lah sing mantep. Poweripun wonten sinaosa kula wanti-wanti poweripun buanter ning ora kudu pol. Mangke pedhot malah. Ngaten nggih. Menika sawetawis kemawon sak triraman ingkang kula catet kula aturaken wonten kasa panjenengan.